lisani lan lisan lil muhditsi ketuwe wong kang berhadas wal junubi lan wong kang junub wal haidi lan wong wedok kang haid wal mufasahi lan pira-pira wong kang nifas wa dzalika mengkono-mengkono jawasi zikri fi tasbihi wa dalam maca tasbih wa tahlili lan maca tahlil wa tahmidi lan maca tahmid wa takbiri lan maca takbir wa sholati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lan maca sholawat ing atase Rasul wa du'a lan donga wa ghairi dalika lan saliyane mengkono-mengkono tasbih tahlil tahmid wa takbir. Jadi sepakat para ulama tata carane mikir saka wae sing oleh pikir dalam keadaan apapun. Nah, ini bagi orang yang berhadas, iki hadas kecil. Wal junub niku hadas besar. Wal haid wong wedok sing haid. Wal nufasa nifas itu dari setelah melahirkan. Wa dzalika fi tasbihi maka orang-orang tersebut diperbolehkan membaca tasbih subhanallah subhanallah ing tasbih tahlil la ilaha illallah tahmid maca alhamdulillah alhamdulillah takbir maca Allahu akbar sholawat maca sak macam-macam sholawat akeh ana sholawat tahiyat ana sholawat titik qulub ana sholawat online sholawat munziyat wadah iki kabeh mlebu sholawat lan maca donga niku oleh walakin lan tetapi ini qiraatul Quran maca Quran haramun niku haram alal junubi atase pira-pira wong kang junub wal haid lan wong kafir wan nufasa lan wong kang nifas. Jadi wong wedok nek lakeh duwe halangan ya termasuk wong lanang sing junub iku gak oleh maca Quran. Hukumnya apa? Hukumnya haram. Jadi jenenge basket buat nangsal maca Quran. Nek diniati maca. Sawa padha qira'a maca sapa wong qalilan kelawan saiki au kathiran utawa kelawan akeh hatta ba'da ayatin sehingga sebagian ayat. Ini hukum Imam Syafi'i sepakat para ulama bahwa orang yang haid, orang yang junub, orang yang berhadas iku haram maca Al-Qur'an saiki utawa akeh. Wa yajuzu lan wenang lahum keduwe junub mukhtis iqra'ul Qur'ani apa maca Qur'an sanad ganti sanad iqra'ul Qur'ani apa maca Qur'an alal qalbi ing atase ati min ghairi lafdin saking tanpa lafal. Nek maca Qur'an nggone ati oleh nek wong kufat niku macane nggone ati nek nalikane prainan niku oleh. Wa kadzalika lan mangkono-mangkono nadhur ningali sapa wong kang muktis fil mushaf dalam mushaf delok mushaf oleh wa qira'atuhu lan maca alal qalbi atase ati maca mushaf nggone ati oleh Mas sing gak oleh niku maca nggone lisan. Niki hukume iki pas karo jenengan. Qala ashabuna ngendika sapa ashabuna pira-pira sahabat kita para ulama-ulama wa yajuzu lan wenang
idza bidzabati lan nilikane numpak kendaraan. Maca piye dungane? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Subhanallah maha suci Allah alladzi kang sakhkhara kang nundukna sapa Allah lana marang kita hadza ing ikilah kendaraan wa ma kunna lan ora ana kunna kuwi kita lahu apa kendaraan muqrinin ae wong kang iku dadi pira-pira kurniane Allah. Dadi maca ayat Quran iku nek diniati donga iku oleh. Wa inda doa ila nalikane donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana Gusti ati mugi paring jenengan lain kita fid dunya ing dalem donya hasanah ing kesaenan wa fil akhirati lan ing dalem akhirat hasanah ing kesaenan wa qina lan mugi ngatur panjenengan adzabannar ing siksa neraka. Jenengan nalikane kok berhalangan maning ngono ndonga Rabbana atina walaupun iki ayat nang Quran iku gak apa-apa. Idza lam yaksudu bihil Quran nalikane ora maksud ora nejo sapa lam yaksuda nalikane ora nejo sapa junub wal haid bihi kelawan ayat iku mau ndonga Al-Qur'an ae Al-Qur'an. Dadi niati maca Qur'an hukume ora haram. Nek niati maca Qur'an dilafat niku haram. Haram niku berarti napa? Dosa. Jenengane pas maca pas khat kalau diniati maca Quran aku tak niat maca Quran dah itu dosa. Misale kok kepengin gak apalane lali ya nang gone ati sampean maca sing gak oleh iku diucapno. Misalkan sampean ndek hafalan surat Al-Mulk sampean maca imane mencah masa 10 dina minane paling suwe pira? 7 dina nggih. Ana sing 15 dina jadi niki. Ya sadure iku berarti istihadah darah penyakit. Ini lebih dari 15 hari berarti kudu sholat. Berarti itu bukan darah haid menurut Imam Syafi'i. Nah, ini harus hati-hati. Ini hukumnya zikir lan maca Quran. Nek sengaja juga oleh. Walau ma'ayyakula lan kedue junub wal haid. Ayat mulai yang mengucap sapa junub wal haid bismillah yang kalimat bismillah ya ayat walhamdulillah lan alhamdulillah idza lam yaksuda nalikane orang nejo sapa haid wal junub Al-Qur'an ing maca Al-Qur'an sawa'un padha ta sada nejo sapa junub wal haid al-dzikra ing dzikir awalam yakul lahu ma qasada utawa ora sapa wong lahu kedue haid wal junub qasada iku sengaja wala yakimani lan ora dosa wala yakimani lan ora dosa junub wal haid illa idza qasada al-Qur'an kejaba nalikane rejo sapa junub wal haid Al-Qur'an ae Al-Qur'an. Dene era nejo ora dosa. Jadi misalnya sampean maksud iki dosa. Jadi tidak selalu perbuatan baik itu kalau dikerjakan pasti dapat pahala. Contohnya maca Quran tapi nek pas junub malah dosa. Ora kok malah oleh ganjaran. Nah niki ilmu syariat iki. Mengane kudu iku mau misalnya dhewek kok pas spray niku macane nambane ati wis dihafal surat apa Al-Mulk sama apa wis paling bendina diwaca nang masjid nah niku hafal diamal isuk lan sore sok menawa kuburan gak oleh siksa kubur iki akeh sing nyekseni wong sing biasa ngamalno surat Al-Mulk
sampai nang kuburan iku gak disiksa kubur. Bahkan biasanya malah ana wong maca nang kuburan surat Al-Mulk nek sering ngapalno surat Al-Mulk. Nek sing hafal lho niki. Jenengan hafal. Pinten ayat niki? 30 ayat. Makanya kula request Mbak Mudin. Asar kai Al-Mulk ben wong do hafal kabeh. Ben wong pirang bisa bebas dari siksa kubur. 30 ayat. Misalnya zaman hafal 5 ayat sedina. Mboten apa. 5 ayat sesuk malam karo hafal dibadani terus mundak 5 ayat sampai 30 ayat. Cara ning hafal walaupun libur sampai iso hafal nangane ati. Iki hukume maca Quran kanggo wong sing junub. Imam Syafi'i. Terus Imam Nawawi niku ulama yang berfatwa yang berbeda dengan Syafi'i. Terusane wa yajuzulan menang lahu kedue junub wal haid apa qiraatuma apa maca ayat nusikhat kang den hapus kang dinasa apa tilawatuhu wacanane ayat kasyaihu wa sayyahu idza zana ya farjuhu wa farjuhu. Misalnya kalau maca ayat sing wis dinasah iki gak apa. Iki ayat sing nasah mansur kasyaihu wa sayyahu idza zana ya farjuhu. Wong tuwa lanang, wong tuwa wedok nalikane zina iku ya kudu dirajam. Nih. Wa amma idza dan anak pun nalikane pola ngucap sapa junub wal haid li insani maring manungsa khuddil kitabi bi quwwah. Nah, niku kan ayat. Tapi kalau ditunjukkan apa? Walaupun ayat tapi nek diucapkan gak kanggo maca Quran tapi dikongkon makna perintah iku gak apa-apa. Khud al-kitab bi quwwah. Khudil kitab bi quwwah. Ambilkan kitab itu dengan kekuatan. Artinya itu kan perintah. Cukuplah aku kitab itu lah maksudnya. Walaupun itu ayat tapi ini ditujukan untuk memerintahkan seseorang itu gak al-qola. Untuk mengucap sebab junub wal haid udkhuluha bisalamin aminin. Udkhulu lebu siraha ing omah misalnya baik bisalamin kelawan selamat aminin tur aman. Sira ana wong sampean kok prei gawe basal ana wong kan mlebu udkhuluha bisalamin aminin mlebu nang omah kelawan selamat lan aman. Iku ya oleh nek lagi niat maca Quran. Wa nahwi dalika lan semadane mengkono-mengkono pokoke kabeh ayat-ayat yang bermakna perintah yang tidak diniatkan untuk membaca Al-Quran iku gak haram. Tapi nek diniati maca yo haram. Wa in qasada ghairul Quran mongko lamun nejo sapa junub wal haid ghairul Quran ing liyane Al-Quran lam yuhram mongko ora den haramno. Nek ari-ari Al-Quran ora diharamno nek ari hadis. Wa idza lam yajid lan nalikane ora sapa junub wal haid alma ing banyu tayang lama mongko tayamum sapa junub wal haid wa jaza wa nang lahu matwi junub wal haid al qiraat ing maca. Wa idza lam yajid kalau apabila mau mandi terus tidak ada air kemudian dia bertayamum maka dia boleh tetap membaca Al-Quran. Tapi jenengan ora tahu junub tapi terus napa tayamum mandi besar. Biyen zaman Kanjeng Nabi awal kan Kanjeng Nabi ana sahabat niku sing ora ana banyu manung bar kumpul karo bojone junub. Carane tayamum ora tayamum tapi glosok-glosok awake digawe apa debu kabeh. Carane kan ya padha mek tayamum biasa niku. Niku kanggo adus junub. Nah iku gak apa-apa nek ora ana banyu. Iku iso oleh maca Quran.
Fa in ahdatha fa in qasoda fa in ahdatsa mangkolamun nanggo hadas sapa wong pada dari kain dalam sawise mengkono-mengkono salat maksudnya lam tuhramu alaihi al-qiraat mongko ora den haram alaihi atase wong apa al-qiraat maca nalikane bar tayamum itu kan kanggo salatan wajib. Jadi misalnya sampean gak ono air toh loro maka tayamum itu hanya untuk satu kali sholat fardu. Jadi gak iso misalnya sampean aku tak tayamum asar terus diempet ora ketut sampai maghrib. Mana maghrib sampean gak tayamum gak oleh. Hanya untuk satu kali waktu sholat wajib. Engko nek pas maghrib misalnya kok tayamumnya itu sadurunge asar ape asar maghrib itu tetep tayamum. Niku carane ngoten. Nah, menurut pendapat ini Mas yoga adus iku tayamum tok oleh maca Quran. Kama lau intasala. Kaya ele lamun adus sapa wong kumaik ahdasa mau kari-kari batal berhadas sapa wong maksudnya batal tayamum ini. Tumala fariqa mongko ora beda beda ayat Quran. Ing dalam antarané ing taun apa tayamum wong li adamin ma'i krana ora ana banyu fil haduri ing dalem omah al fisabari utawa ing dalem lelungan padha wae. Misale kok wong mau tayamum dalam keadaan di rumah atau dalam keadaan bepergian itu sama saja boleh membaca Al-Quran menurut pendapat ini. Falahu mongko iku kedue wong ayat qira'a yang maca sapa wong Al-Qur'an Al-Qur'an ba'dahu ing dalam sawise salat fardu wa in akasa namun hatta sapa wong. Jadi tetap oleh maca. Soalnya kan tayamum kan nganggo hadas. Misalnya kok bar salat tayamum salat fardu mari ngono ape maca Quran. Pendapat pertama itu boleh waqala ngendika solo bantu ashabuna sapa sebagian pira-pira sahabat kita ingkang lamun ana sapa wong fil hadir ing dalam omah ora bepergian salat mongko salat sapa wong di kelawan tayamum Qara alan maca sapa wong di kelawan tayamum mau fi salat ing dalam salat walayat juzulan ora wenang ayat qira'a ing maca sapa wong faraja salat ing dalam jabone salat. Pendapat yang lain ada yang mengatakan apabila tidak mandi tetapi tayamum itu hanya diperbolehkan membaca Al-Quran pada saat di dalam sholat. Tapi kok gak bar sholat itu gak oleh. Ini pendapat yang lain. Sing sah apa sing sahih yang mau tetap oleh maca Quran. Gimana? Hanya pengetahuan. Mendak bingung masalah hukum wong junub. Walayat juzu lan ora ana ayat qira'a faraja salat wis wasahi utai kang wis jawazu iku wenang kama qadamana kaya oleh nerangno sing wis dhisik sapa kita ing hukum masih tetap oleh li anna tayamum mahu ora satemene tayamume wong koma iku ngenteni apa tayamum maqamal wasri ing panggonane adus. Kenapa kok oleh alasane? Karena tayamum itu menggantikan kedudukannya mandi. Jadi ya wis nganteni sakabehane dadi bar salat pun tetap oleh maca. Walau tayamum junub. Lamun tayamum sapa junub wong kang junub. Summa ra'a mongko kari-kari weruh sapa junub ma'an ing banyu. Yalzamu mongko sayukyane sapa junub ku emma istimalu krana nganggoni sapa wong ku emma fa inna mongko sadamne yahrumu alaihi qira'an mongko sadamne wong yuframu iku den haramaken alaihi ngatasi wong qira'atu maca Quran wajani umaran sekabe barang
ngoten iki. Masalah junub. Nanti dari sing ra oleh pokoke maca Quran sengaja. Enggak sengaja gak apa-apa. Nek ngulang piye? Ngulang kan enggak sengaja maca, tapi jenengan niat ngajar. Ngajar putus-putus. Gak oleh macane niku kabeh. Ada pendapat seperti itu. Jadi gak boleh maca sengaja membaca Al-Qur'an. Nek diniati lain itu boleh. Pikir walau tayamum mangko lamun tayamum sapa wong basolan salat sapa wong wa qara'alan maca sapa wong summa arata mau kari-kari mongko apal tayamum lihadasen marang hadas ali faridaten utawa maring salat fardu wa akhara kang liya ali goini dari utawa saliyane mangkono salat fardu lam tukhramu alaihi mangwarat dan haram no alaihi atase wong apa al-qiraatu qiraah. Tapi nek tayamum terus kados maneh gak ono banyu iku tetep gak haram maca. Iku sebab gak ono banyu. Hada huwal madhabus shahih. Tawi ikilah hukum wal madhab iku madhab as-shahih kang sahih. Al-Muqtari kang den pilih yang terpilih boleh. Wa fihi lan ing dalam ikilah hukum wajhu li ba'di ashabina utawi ara-ara maring sebagian pira-pira sahabat kita ana usatan hukum yufram iku dan haramakan bahwa te hukum dhaifun itu dhaif. Maksudnya ya tadi ya apa hukum tayamum mari ngono terus gak oleh maca Quran setelah sholat. Hadis yang dhaif atau pendapatnya lemah. Yang boleh tetap boleh membaca kalau kita tayamum. Tapi tayamum pun jarang sekali. Maka ini isi ana banyu. Jarang ana banyu. Gak ana ya tuku dhewe-dhewe iki. Amma idalam yajid. Nalika ana nalikane ora nemu sapa junub wong kang junub. Ma'an ing banyu wala turaban lan lebu waina mengusahakan wong usolli ku salat sapa wong li hurmatil waqti maring hormati waktu ala hasabi halihi ngatasi kemampuan keadaan wong waktu kharamu mongko den haramaken alih ngatasi wong apa qiraatu maca kharija sholati dalam jabone salat wa yukhramu lan den haramaken alih ngatasi wong ayat ayat maca sapa wong fis sholati dalam salat ma'in ayat zada kang saluwai alal Fatihah ing atase Fatihah. Terus hukum berikutnya nalikane kok ana wong iku arep salat junub mari ngono gak ana banyu ya gak ana lebu piye carane sampeyan tahu misale nang dalan wis waktu salatnya entek apa yang harus dilakukan? Kita sholat dengan dihormatin waktu tanpa wudu. Pernah tidak? Sholat tanpa wudu. Para tahu? Berarti belum tahu melakukan ini. Jadi sampai dalam perjalanan gak iso wudu, gak ada debu, gak ada air. Itu harus dihormatin waktu. Sholat untuk menghormati waktu. Nah kalau junub bagaimana? Junub kan misalnya kene bar nanggung hadas gede, bareng ngono gak ana air, gak ana debu. Bagaimana? Kita tetap sholat, namanya sholat li hormatil waktu. Tetap maca Fatihah, tapi bar sholat gak oleh maca Fatihah. Ini pendapat pertama. Ngono carane. Iki maknane piye to? Soale sholat itu dalam keadaan apapun gak oleh ditinggal. Itu dereng-dereng masih Allah loro nemen niku lho. Sampeyan ojo sampe gak gelem lakeh loro nemen putus asa gak oleh salat. Loro wae njaluk ya malah dikei loro. Ora sing ngono. Iki bahaya. Aku isih eling mbokku. Loro kena genjar loro nyelak temen. Aku lak pernah ngene rumah sakit. Krungu andan infus dijuwa putih arep salat jek.
padahal jane loro. Iki lho nek iman wis tuwenanan nang nggone ati, ternyata sakit tidak mengurangi kewajiban kita untuk sholat. Kula tunggoni dhewe. Sampai akhirnya hanya 3 hari kula go mulai. Nah, anggere wae sholat dijabuti ya. Sing nunggoni ya pegel, mantrine dhewe sudah go mulai Pak, jarane tak go mulai. Nek kok tak go mulai tambah waras. Ya gara-gara senenge sholat itu bae. Jadi harusnya cuci darah setiap hari, itu malah gak cuci darah sampai saiki. Mau dicuci darah dijabuti. Jadi pasrah ngene pangeran anggere ana andan mesti budal salat. Wong tuwa itu. Muga-muga dhewe dikai kekuatan ngono nek wis tuwa, wong loro tetep salat. Rata-rata wong loro ora salah sing salat. Niku ora jebak budi apa salat. Imanane piye? Ternyata salat dalam keadaan apapun, loro kaya apa wae kudu tetep salat. Nah wong sing sadar kaya dhewe enak nek sing rumat kaya mau ya mbokku iku mau gak usah ngelingno krungu andang jerangkalan budal salat walaupun lorono dhuwur diinfus iki. Nah nek dhewe kuat ngono ya biasanya loro untuk wis ora salat nek ora salat niki ternyata piye walaupun kita berjunub kemungkinan kalau terjadi pada kita tidak ada air tapi kita berhadas tidak ada debu, kita tetap sholat namanya dihormatis sholat. Nangko nek wis longgar di qodoi sholat. Itu sudah dihormati untuk menggugurkan kewajiban. Tidak boleh ditinggal dalam keadaan. Nek wis gak iso apa mati disolati. Kecuali dalam hal tertentu. Nah, ini hukumnya. Wa hal tahrumul Fatihah. Wahalan kenapa tukhramu dan haramno fal Fatihah tu Fatihah. Ana sing gak oleh maca Fatihah malah dalam keadaan junub kemudian sholat di hormatil waktu itu ada pendapat yang tidak boleh membaca Fatihah. Fihi ing dalam tukhramul Fatihah wajhani utawi wajah loro. Jadi ana 2 pendapat. Ashabu utawi luweh saka wajhani pendapat loro. La tukhramu ora den haramno bal tujibu balik den wajib. Fa inna sholata maka satemene salat la tasihu iku rasa apa salat illa biha kejaba kelawan Fatihah. Wa kama jazat kaya oleh wenang apa sholatu salat lidururati maring keadaan darurat tajuzu monggo wenang apa al-qiraatu qiraah maca Fatihah. Pendapat pertama bahwa sholat keadaan junub yang tidak bisa mandi dan juga tidak bisa tayamum itu tetap boleh membaca Fatihah. Kenapa alasannya? Karena Fatihah itu menjadikan sahnya sholat. Sholat nek ana Fatihah itu gak sah. Misalnya sampean kok sholat mari ngono lali gak maca Fatihah, menang balik, misalnya wis rukuk, duh aku mau maca Fatihah. Misalnya sampean eling maca qul huwa, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu somad. Manung sampean rukuk, manung sampean lali urung Fatihah, sampean balik maneh maca Fatihah. Niku nek rukun, kecuali nek sunah jangan diulangi. Misalnya kok sampean apa? Maca Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin, ngono. Rakaat pertama lali ora maca qul. Dadak sampean wis rukuk sempurna terus maca donga subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal azim. Apa sampean kudu balik? Napa sing bener? Biasane wong mesti balik. Harusnya nek wis lali meninggalkan sunnah terus melakukan rukun yang lain, ini tidak usah kembali melakukan sunnah. Ini penting. Kadang malah ngomongin imam, kalau sering cerita tadi, ono imam malah ingat orang maca surat ini apa sunnah loh, sunnah abad atau sunnah hayat. Sunnah niku wonten kalih salat, sunnah abad karo sunnah hayat. Sunnah abad itu nek lali sunnah sujud sahwi, tapi nek sunnah hayat itu gak usah sujud sahwi, ditinggal ngono wae gak apa-apa.
Sapa sing abad iku? Maca surat. Terus apa? Lungguh pertama. Terus apa mana? Iktidal. Iktidal ini kan sunah abad ya. Iku wajib, misalnya sampai lari orang maca surat, di akhir kita sunnah untuk sujud sahwi. Kita lari orang duduk di lungguh pertama tasawuf awal, kita harus sujud sahwi abad. Nah sing hayat piye? Ngangkat tangan itu kan hayat. Iku nek lali dadak wis bar, oh gak usah sujud sahwi. Contohnya apa? Salat riyo nek takbire niku lho. Lak kadang biasanya imam-imam niku lali nggih. Nah ngangkat tangan dan takbir itu termasuk sunah hayat. Lali ora apa-apa. Iku lho pembacaan. Sampai sing baleni direno di beberapa daerah. Secara hukum iku ngoten. Dadi nalikane wong junub terus sholat gak wudu ora tayamum iku tetep oleh maca Quran nang waktu sholat, tapi gak oleh maca Quran nang jobone sholat. Sing pendapat kedua wartani utawi kang mungkin tufromu iku den haramatan bal yakti balik teka sapa wong bil azkari kelawan pira-pira zikir allati kang yakti kang teka bi kelawan azkar man sapa wong layak sunuh kang ora mampu sapa man syai'an ing suwi-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an wajibul. Pendapat yang kedua bahwa orang yang tidak mampu berwudu karena tidak ada air, kemudian tidak mampu bertayamum karena tidak ada debu, kemudian sholat di hurmatil waktu, itu tidak usah membaca Fatihah. Jadi sholat tengok mikir dong. Orang sama maca Quran, kok kaya masalah Allahu Akbar. Pikir harian bareng Allahu Akbar isyarat. Ini pendapat yang kedua. Tapi pendapat yang pertama yang lebih sahih itu kita seperti sholat biasa. Pokoknya sama untuk sholat biasa. Ora iso wudu, ora iso tayamum bisa dikon sholat. Saking pentingnya sholat. Ini kita sekali-sekali kita meninggalkan. Kalau pernah kita meninggalkan sholat, saeling-eling itu diganti. Misalnya jenengan atau meninggal sholat ping pindho, sampean butuh kondoi. Yang baru subuh, sadurunge subuh sampean. Waktune piye? Waktune bebas, gak usah nunggu waktune. Misalnya sampean sholat subuh dikondoi nang asar, gak apa-apa. Asar ping pindho, maghrib ping pindho, ora apa-apa nek sampean pernah meninggalkan carane mengkondoi sholat. Sholat gak oleh gak ono bayar fidyah sholat itu. Nek poso ono bayar fidyah. Sholat itu dikondoi. Ini kira-kira ini. Makanya ojo sampai kita itu pernah meninggalkan sholat. Terus nek eling kudu langsung sholat. Qadha itu macam-macam dua. Qadha yang harus disegerakan dan qadha yang tidak harus disegerakan. Sholat misalnya. Sampai saking turune ke dalon, misalnya jam 3 lah kalau lagi turu. Mari ngono dadak wis isyraq, wis syuruk. Nek kene wis syuruk lah enak wis diingatno. Berarti sampean kudu nang langsung salat walaupun syuruk. Kenapa? Karena kita mendahulukan, ada sebab. Walaupun waktu haram kita tetap melakukan sholat karena kita mengqadha. Ini namanya yang harus disegerakan adalah qadha sholat. Sing gak disegerakan apa? Qadha poso. Qadha poso niku lah sak longgar-longgare, kadang sampai saban. Ono sing isih diutang wae muga rasa-rasa poso. Sak tahun sampai saban. Ya iki kudu di ngerteni ya qadha-qadha. Ada qadha yang harus disegerakan dan tidak harus disegerakan. Terus wa hadhi furu'u ra'aitu. Hadhi utawi kirang hukum furu'un iku hukum cabang. Ra'aitu kang para sapa ingsun berpendapat ibataha ing tetepe hukum guna ing kene bab li ta'ala kiha karena gumantunge hukum
mukhtasaratin kang ringkas wa illa ola fala mongko hukum tatamata iku wa sempurna wa adilatan pira-pira dalil mustafatin lan sempurna fi kitabil fikih ing dalam kitab fikih. Wong telah Tuhan pindah kurangnya menit saat diskus fasl mongko to iki ku fasal yang bagi saya jo ayat kunai tono paada kiro kang dikir ala amali sifat yang atase luweh sempurnane sifat wa ing kana lan ana sapa wong jalisan iku nunggu fi mau bi istiqbalil kiblati ing dalam panggonan madhep kiblat wa jalasalan nunggu sapa wong mutadallilan kare sopan mutakhasyian terkhusyuk bisa kinati kelawan tenang wa waqorilan tenang mutorikon tur diklokno kale diklokno rok sawu ing sirahe wong walau dikru ala ghairi hadi walau dakara lamun dikir sapa wong ala ghairi hadil akhwali yang atase saliyane ikilah pira-pira keadaan jaza mongko menang wala karahata lan ora makruh fi haqqihi dalam kaidike. Jadi tata carane sing disiplin, sing sopan, dikir itu memenuhi kesempurnaan sifat. Apa lugo sing apik madhep kiblat. Tapi nek madhep kiblat piye? Tetep oleh tapi kurang sopan. Ya ora makruh, oleh. Lakin tapi ingkang lamun ana digoeri udiran kelawan tanpa udur kala mengkono wong taro kali andole iku ninggal sapa wong lil afdoli maring keutamaan kecuali nek ana undur ya nek gak ana undur misale nang masjid wiridan madhep ngalor madhep ngidul sampe dengok-dengok saenake dhewe yo gak apik tetep kudu madhep kiblat wa dalilu dalil ala adamil karahati ing atase ora anane kemakruhan kalau Allah Ta'ala iku dawe wa ta'ala inna fi khalqis samawati wal ardi saat temene dalam penciptaan langit lan bumi wa tilafil laili wan nahari lan gonta-gantine lan bengi lan rino la ayatil liulil albab iku kanggo tanda-tanda maring wong kang berakal alladzina hum akayat kuruna kang dikir sapa alladzina Allah ing Allah kiamat kelawan ngadeg dan lawan nunggu ala junubi ngatasi lambunge alladzina wa yatafakkurun lan fikir-fikir sapa alladzina fi khalqis samawati ing dalam penciptaan pira-pira langit wal ardi lan bumi iki dalile wong ora makruh nalikane zikir dalam keadaan apapun. Jadi oleh karo ngadeg, oleh karo lungguh, oleh karo turu kecuali dalam keadaan yang bedane nang masjid ya kudu sing apik. Ora kok mbek ngalor ngidul ngono ka menurut keadaannya. Wong dari telas kita lajengaken pinjing wallahu a'lam bissawab. Allah